Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Pulang sekolah langsung loh untuk rezeki guys. Gedang dawu arek ngemplok. Tak kei panganan lagi mateng. Apa ki? Wah, lho ora per dudi oleh perne wae. Apa? Mon. Amek. Wah, mati ya panas. Ya. Konggone wong sawan. Nggih. Sak kresek niki donatur. Kere. Tek lengane. Lengoe kene ya boros ya. Boros kayak umbinan. Anake dadak nyeplok. Dadak nyeplok. Wajan ganti, lengo ganti dadane wis ta. Iso ki bangkrut ki. Dedel. Ayo apa kae? Iku ora kok perleren. Iki Lah sesuk ya wis. dandani. Ya mak gawakno mak. Wis garing ya. Al ning kamare dhewe dik ni. Kene nggon ndi rene lho. Isin. Oh, MBG ne mbah apa? kuwi lho kon delok. Tak delok ya. MBG ne ki untuk per guys. Walah. Iki kira-kira bakul ki ya renes sih ya. Mak, oleh perne ngono. Pere tuh lho sak padha bokongku guys gedi gitu. Hingga per iki ngantek bandek nyipir kipir. Senengane make. Hingga sing lemu Mbah Kong. Bendina entuk guys. Ndekne ki ya mangan separo ngono. Susu, mbok ngombene ki mang ngopo? Oseng kathek. Embek telure dikeki kecap. Iku dimam bar iki. Ndekne ki soalé apa gak dipangan? Kan cah TK kan pulangnya setengah 10, kadang jam 9. Jam 7 mang wis tak kei sarapan, kengko jatahe mangan siang. Delok kas dimam nek bar wis sadar pikire. Buahe pir, lah Pak Prabowo jantenan iki. Ki aja bahan pangane aja larangno ya Pak ya nek ki mbok kei pir terus anakku. Tenten apa nih Mas? Tenten apa? Kopior kayak kabel. Rasanya ini sebutan rek nah. Nanti gue nih. Syutingnya cah. Duh, mataku nangkep. Matanya kedutan. Wes dadi, Pak. Asu. Esok-esok ribut perkara. Kadek bengi, guys. Anu. Iwut perkara ngonoan. Nang ndi gue nih? Langsung. Oh, paling anu sing apik. Anu, Mak. Sumi susu? Enggak sumisu apa jenenge kuwi lho, Den sing. Sumisu tapi boyo ndase. Bajul. Celeng iki. Yo, celeng yo bener nek celeng. Celeng. Nek ora bajul. Paling dianguk Mas Andi ya piye? Dos. Toplok. Akhirnya ganti. Buyang terus wah. Yo kae lho, Mak. Kayak nganu apa? Kowe sakaran. Alah, kae Desa dhewe ini. Delok kas botok. kan. Simisi sisu. Misu. Heeh. Sumisu, Mak. Padha ya sakmu. Ya kuwi padha ngono. Ya paling ning kene kene HP bengi-bengi bar magrib kae. Lah, Pas entek banyu anu mumet. Langsung cepno ae suwen. Cepet kerja sana iki tuku. Lah beda tukune bengi kok. Jam malam mbek jam siang iki wis beda ya. Ngetan. Ning ngetan. Aku golek ngetan, Ora nek enggak maksud iki ngene. piye? Kan kurang 30.000, kurang 20.000 sak benele 5-20 ning gone Rejo Dadi kuwi. Aku muni aku tak njugo dhuwit balik, ki barang iki cepet tak goleh. Gak oleh lah, aku mesisan mampir nggone sapa kuwi? Guntur. Ki dibang kacek 10 mak kene rek. Ning guntur mah. Heeh. Mane guntur kene. Iya. Iya. Lah perkarane ki mang kacek 10.000. Aku kok balik rono neh aku ngono. Malam ra kene.
Hah? Murah pintu. Enggak, murah kono ae. Kayak 10.000. Kono 5 kene 5 lah timbang Kurwono tenagane. Timbang gorene, 10.000, ya. kasihku. Dik 10.000 ning kene ae aku. Ora mirip percaya ngono. Ora oleh padahal kurang pira? Ayo Kurang 30.000 Pak memang. percaya. Aduh kurang duit sikil tok. Lah nggone anu. Kene kurang ya oleh, enak lah ya. Iya. Ketoke ya semisu ketok. Lah kok tang dhewe tipe. Padha. Padha kuwi piye nyedot banyu ki nyedot banyu le. Oh iki Iya, banyune beda iki. alirane beda. Ayo bunyi ya permakri. Iki lho sing nggonku ning ndi iki ya, Pak? Sing nggonku dekane ya bar mbotok, guys. Iki keru kupingenan iki lho, kaya kae tapi jek pira? 500 bolong sithik ngono ketok. Limo Saiki wis malah nganu, guys. Mundak. Mundak. piro ya dene? Limo kok ini nggono enggak ngono. Nggon alah padha. Ngono ndase boyo ketoke. Gak, Enggak. yo ngene iki. Baten iku ngene, lah kok wis mundake akeh. Jaman dhisik kene desa nyar-nyar nak 400 bolong ya, Pak. Ki aku wis sampe 500 bolong. Mundak kok 100.000 dhewe aku. Dadak iki malah 5 luweh wisan. Jur. Prayo apa-apa larang cah, guys. Dipadakno saiki kok ora dipadakno mbek kayak ya momot iku sing anu. Lho iki kalenane saiki ombo. Apa-apa ngayoh iki. Ombo lho, iki tapi kamban ya kayake. Kok ombo sak menamban ya. Wis sak ngono kadang ora kuat nampung. Ndak Pak. Oh, lah kadang. Aku Ora kuat nampung. masa iya, Pak? Gede banyu kok. Oh, banyu kok kene iki gede ya? Untungnya wis tak kei ngene iki ya, wis tak kei kayak sing kene. Kae kumbung apa iki? Lali aku. Luwean ya. Luwean mondasi ngguri jek templekno kene nayo. Pas iki riko sing ngono. Apa? Ngolor kabel aku sing kene ya. Heeh. Ki Mbah Di mesin, Pak Riko sing dinas perkabelan. Jadi sama-sama kerja. Lha pas do nang omah. Lah. Rusak iki mang pas, Pak. Maksudnya iki pas padha ning omah iso langsung. Nah. Iki. Wah, anu nek atase bongko pisan iki, totol pitik, sekarat. Mati ngene iki. Ini apa kuwi? California. Alah. Katase totol pitik. Sungute rasa nyungut. Ora sida anu ruwet tok sini. Kabel iki bongkorane, guys. Iki nek ora bener iso nyetrum iso mateni nyawa iki. Soalnya setrume gede, ndek bengi jeglak ya wis gulung. Kok penak kucing kok ngelipus kok ora roh butohan gede. Ger kena angin kok kidul. Wis setrume kok kene, guys. Ki mang Pak Riko dandan setrum lu. Mbah, lu sakit. Nah, iki neng ndi wonge? Minggat. Ki dandan setrum, guys ki. Pak Riko mang nang omahku dandan setrum. Dalem? Kalau atus nggonku. Ndang. Aku atus tapi kumbane sak mboi engko bar atus sak diumbahi. Iya, gampang diumbah sesuk ya kenek. Sing penting ki awake resik-sik. Wong sing penting gombal nek sing dienggo lho. Iya tapi nek ora jebundruk ngono kae iki. Lah rantai banyu ki gak ya mati. Laundry. Laundry ya. Ya kae tau laundry. Heeh. Ya ngapur saiki wis gak laundry. Ngombe, Mbak, kayak ngombe, Mbak. Aku ora ndek banyu adem. Sarapan. Kere. Wis tak syuting sampai anunya syutingnya. Ngombe pokoknya ya di syuting guys, gue tambah durasi. Atus ki lho bar masak. Mbok rupane koyo ngesop goreng tempe wis. Iya. Pentol kok randu awe mbae.
Tak tukono sop-sopan. 2.000 wis. Mbek tempe. Murah apa nah? Apa? Sapa? Murah. Nek. Solo sih. Gadung guys jenenge. Mangga gadung. Uhuy. Jos ki. Dinge dikek Mbak Isma aku loro yo an. Oh. Jos. Didol larang jenenge iki yo. Iki kabel guys. Kabel anyar neh berarti. Anyar neh. Sing cilik. Drek. Kabel ganti. Mumet. Kabel didi tok iki. Lha tembok sembung warna ngono, Mas? Sak meter 3.000 ya beli. Tuku ning ndi? Jupon. Sak meter 7.000. Iki pirang meter ae iki? Ini enak 30. 30 karek ngepingno. Kabel enak. Ndi? Dan apa iki? Kasar. Gradak. Sendal gradak. Ngono nek kena dinggo, Mas. Kuwi kabel ngono iki nek tuku ning ndi ya? Tak Jupon gak tau roh aku. Iki kene makane. Kuwi tase dhewe. Tak ndelok iki lho. MBG. MBG ne telur ceplok. Telur ceplok jos ya. Jos, lho asine iki jos terus, Mak. Oh, Eseng-eseng kathek karo bayem. iya ndak gelem anakku ngono kuwi. Tapi kok nek ndoke dipangan pemirsa. Sing asli iki jane ya donake wetenge wareg paling den. Heeh. Mau ora tau. Gak teman kathek eseng-eseng kathek. Gak ya sego mbek ndok kuwi sing dipangan kok. Angin cek wareg memang tak akeh mangan kok. Tapi kon siap ada nduk ya mbine. Iya. Siap ada, Tak guys. bukae nek mambu. Yang ini ya. Lah grong-grongno. Ngene lho. Kabel-kabel. Kok terus diparakno rono, guys. Kuwi nek cek nganggo kabel gedhi nek cek londot ya. Ya coki. Sanyone anyar kok. Sanyone anyar ra ngarah ngono ki. Cara apa nih Mas Dingi mesine? Gulung carane. Iya, lemah. Lemah. Timbang gulung ya ndang gulung regane ya larang. Gulung ki 350 mbuh pira ngono lho, Mak. Tambah Alok dong kabeh genjret timbang mari mumet. Kok digulung sak ulan ndang rewel neh. Heeh. Lah aku yo kae gulung. Gulung ki tak kali iki kacake sithik kan ya. Heeh. Kowe, Bang. Lagi ayune wis penak. Lah. Dene ora. Berarti nek tak gendene oleh kan aku gak ribet ya. Iya, jane ya. Jelek ngono. Dadi ora oleh. Ya sing apik wis aluk tuku. Ndi Pak ngomong? Beres. Dalem? Ya karek nyetekno lah le. Anakku, lagi man kok gambok lempiti. Aku guys. Jaluk sing muter-muter apa gak? Gak sih. Panas ya le kene. Ki jene gendenge dicoplokno piye? Heh? Terus dicaplok kabeh. Tambah panas. Enggak maksudnya dipindah. Dipindah kono. Ngene ae. Jangan. Aku tak bubuk kene ya. Ya wis guys ya. Mbak Deni pamit ya. Lah iki sepatu nem kok lali mbok tekekne kene kos kek mbok endi? Ya tak buat. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismaois.
Iki bobrok iki nganune. Apa nih? Mesinnya sanyu. Pokoknya iki bareng-bareng, guys. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini semua. Kayak ngungsi, guys. Bosok kakase. Isone paling engko. Ya, Banyu ki penting. penting. Wong cewek butuh banyu, wong ngombe butuh banyu. Lah, Nek nek banyu yo gak iso urip. heeh. Rasane Mumet ki ngrasakno. kabeh apa-apa ki ora ndampek. Kotong kabeh. Kabeh dadi ra semangat ya. Wong semangat ki omah ki banyu nomor 1. Apa iso-iso ngono banyu yo Mas. Kowe iki lho ya termasuk untung. Wis urip ning kene wis sanyu. Biyen mek ning kono lho aku. Iya mumpung. Cuman aku mbek kowe wah lah. Nimbo. Alah malah kena nggo konten. Sampe nek kae nimbo. Ndek kae semua bunder nek kuning. Kumpo. Terus ana sing ngek. Ya kumpo kuwi. Sampai teko ku lho. Nek cilikku aku genok. Iya, Tuku Jun. penting cilik. Ya Jun nek ngarane kene. Su. Penting nek ning nggonku genok ngene. Dindit. Nek bengi mbak wong kene. Gentenan mbek wong-wong. Ya wis guys ya, wis bar iki. Durasine sakeh hubung-hubungan dadi ya, Mbak. Ngono. Wong karep nyuting mung semergawe wong-wong. Heeh. Paling nek wong itu baru cangkeme tok. Ngono. Tak mentek cangkem. Wis ndang leren. Wis guys ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rai kok nganu daging tok ya, Mbak. Piye iki? Iki lho, Dok. Gemes ngene, guys. Iki godhog ngono dagingnya akeh iki.